Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti? Aku ora arep arep lunga. Iki iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu tapa e. Tapa kok nggo panganan ana molen barang. Ngelih. Ngelih ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung mungsuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyai nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti kekarepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik. Niku ora iso manunggal. Lah, pinter tenan bocah. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Hei. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki e. Aja. Nggonku ngakoni tapa brata. Iki Gareng karo Mas Petruk. Tak goleki mubeng minger le. Persasat tepung gelang kekalangan. Aku goleki karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahe ngalas. Monggo iki rak ning lengkeng Gunung Mahameru, iki alas Bombong Wirayang, alas sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab. Wigatine apa kok kowe mapan ning tengahe ngalas kene? Kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe. Sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ning tengahe ngalas. Gong. Wis sawetara wertu bapak kuwi lunga. Monggo Bapak Semar ninggal Karang Kadempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak do ora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kowe ninggal Karang Kadempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahe ngalas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyan ratus kumendheng, kowe iki nglakoni tapa? Pancen niatku aku prihatin kok, Truk. Tapa brata? Heeh. Kok nggawa radio? Kok kowe ngerti? Lah iki mau lagu dayohe teko iki mau. Tapa kuwi ora entuk nggawa apa-apa. Terus saiki aku tak takon, wong wedok mburimu kae sapa? Tapa kok nggawa wong wedok? Arep tok nggawa apa? Kae abdiku e. Sing gawene leladi nyawiske uba rampe garu rasamala. Dupa menyan ratus sing tak kongkon. Ora jane kowe iki ndek niat apa kok lunga saka Karang Kadempel? Niatmu piye? Monggo Karang Kadempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kadempel iki sirmu piye? Monggo bapak ya lunga. Wis kowe omong karo kakangmu Gareng karo aku. Nek niat kowe arep gawe saya peteng kahanan Karang Kadempel, kowe kandha wae. Ning nek kowe duwe gegayuhan liyane merga kowe lunga saka Karang Kadempel, kowe omonga. Aku karo Gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe. Kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe. Truk. Aku pancen lunga saka Karang Kadempel aku kisruh gagas bapak. Bapak lunga kok malah kowe ora ning omah ki rak ya kleru to. Mergo aku wis bunek tenan gagas Semar. Wis ana 3 sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ora ana panutane. Ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku, aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersane Gusti, aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni tapa iki selama sak suwene, sak suwene. Bapak ki lunga saka Karang Kadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak. Nyuli karo bapak, pengen tetep Karang Kadempel ki dadi papan sing ayem, tentrem, rukun, ora ana apa-apa, manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuataning dewa supaya aku iso mbangun desa, mbangun desa Karang Kadempel lan munggahe nata negara ing Ngamarta. Sik. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu ki kedhuwuren, Gong. Gegayamu iki kedhuwuren wong ing atase sak kowe kok arep nata Karang Kadempel luwih-luwih nata negara Ngamarta. Harepa tok lakoni tapa brata, kekuatanmu iki ra padha karo Bapak Semar. Kose aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki mung aku. Aku ki mbiyen nyateti bapakne mbangun Karang Kadempel. Mula sing wajib neruske ki ya aku. Kaya kowe, kowe ki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ki apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur to. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni tapa? Gegayamu kedhuwurem. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe, SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong. Giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayuhanmu? Ya kuwi mau. Bangun Karang Kadempel. Nek upama ora kelakon, sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek ndek gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong ki nek wis ngopo-ngopo nek wis gelem nekat, kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi, kowe iki mung batur, kowe iki mung gedibal, aku ki mung kere, aku ki mung abdi. Ning kala mangsa abdi kaya awake dhewe iki ya iso mbangun desa, nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku ki niat bangun desa, Truk. Andra ingkang puspita rum. Mengkere-kere dadak suluk. Yes, ben. Kasiring samirana mrih. Paham ora? Paham. Oh, mula tak rewangi ngene iki niatku apik, Truk. Heeh. Sekar gadhung ngas gandanyo ing maweh raras renaning driya. Om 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 Ing. Nek dipikir-pikir pancen niatmu ki apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karang Kadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karang Kadempel, mongko ora ana baban sing mengandha ingkang sumendhe, banon sing tinumpuk, ora ana kawula Karang Kadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga? Kuwi rak saya kapadha karo kowe ngringkehke karo kahanan Karang Kadempel to. Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe iki ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilahing para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Heeh. Lah mbok munggah ana ing kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nang aku ki ora ngerti dalane iki liwat endi. Jare kudu menek andha rante. Heeh, nek munggah kayangan ki munggah andha rante mengko tekan repat kepanasan. Terus nang kono engko ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala Balapata. Lah ning kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya dewaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek andha rante. Heeh. Nang repat kepanasan terus ketemu karo Cingciripit, Cingkara Bala Balapata. Cingkara Bala Balapata kuwi nek aku ora resik, ora suci diuncalake tiba meneh ning jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi rak kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya. Sranane aku nglakoni tapa. Wah. Ngono ya. Jarene wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger udu kayangan ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, ndadak nglakoni tapa. Ngene wae, Le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih. Terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku, bareng karo Petruk. Nek kowe mulih mengko terus digoleki didum nyambut gawene. Aku karo Petruk nunggu Karang Kadempel, kowe goleki bapak utawa sewalike kowe nunggu Karang Kadempel, aku karo Petruk goleki bapak. Lah arep goleki kowe nang ndi, Reng? Semar kaya arep gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga le ndelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kae golek-golekane. Ngono ya. Terus engko bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didum wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Truk. Wong ki alure nang ndi? Parane nang ndi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek kesanjambaya ning dalan. Lho. Nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik rara gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi. Gah, kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa kok. Ora apik, tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko rak tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Ha sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Heeh. Do awur-awuran tenan ya. Oh, aku marahi terus pun pening kepalaku. Santai wae. Sing baku pokoke kowe karo aku rasah wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali aku ora mulih. Ning nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewa nesu, aku sing tandinge. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin wae dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ora wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara, ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Piye, Reng? Hasmi manut, mulih apa nang kene? Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki nek wis nekat ngono kuwi. Wis, Bagong iki nek wis muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener, mesti sapa-sapa diwaneni, Truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek eneng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to. Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek nang dewa teka tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasah njumangkake suku, ngremrembyahake asta. Cukup aku dhewe sing tumandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik, rukun, ayem lan aku iso mbangun desa, nata negara rek. Ayo. Ayo gek disuluki. Oh iya. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrake nawang sesangka. Om Nalindra mbek marwa sing sang katri gumulung katri gumulung mangrempak ing wadya. Kurta kura reka kiri kiri ora nanggono magawe gelar. Om Om dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru nalika semanten ndara dasih rantamaning penggalih Lurah Bagong ngraosi para jawata ingkang honyang madyapada nenggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah dewa ing sithik pangudal-udal Sang Hyang Pikula Narada miwah Sang Hyang Pukulun Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merpekung yaning Sang Hyang para panakawan. Mendalon tata trapsilanira. Yen ngandika magawe obranta. Om. Tru. Iki kok malah salah alamat ya? Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul mlocot kuwi dong ora, Gong? Hah? Kuwi Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa to? Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa iki ana sing elek. Ana. Pak mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani iki nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kaneka Putra. Sing gampang wae. Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ya Pukulun. Ah, kencang warudayang wak wak wong wak wak wong. Oh, malah ngendang, Tru. Ora, sebutane ngono kuwi. Lah, jan mungsuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak pak pong pak pak pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tak dung tak dung tak dung ngono. Iya, Bagong, slamet tekaku ning sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Pak Tru. Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelangke iki mun nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe iki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, ming siji to. Ming siji. Nun inggih Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Gosek, gosek, gosek. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya, ning kita ora usah nganggo. Wah, wis ditukoke kok ora dienggo. Aja ngono, Bagong, aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, lak ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya iya, nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya, Petruk. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Biyen ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ah iya iya iya. Bener to? Bener bener wis. Pukulun nglaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Wah nggih, nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose Dana kalih Kasina mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ah ketekuk-tekuk kowe nggo. Iya. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih, nggih. Damel grup melih. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ah iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Catur Bojo, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana Tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dibageke tak keplak mutar iki. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike ming semono ya. Wah, aja sembrono. Dadi Prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggen kita omong. Ngene ya, Bagong. Pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telengging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ing telengging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara ing tumanduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki ming panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng sekung subrata nglakoni tapa brata, wah dalah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih pukulun. Lajeng keparengipun pukulun Bathara Guru utusan kalih pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula? Iya. Saniki dina iki uga kita kudu bali ana ing Karang Kadempel. Merga yen nganti kita terusake nggon kita tapa, wah kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ming atase kula niki ming kawula nglakoni tapa brata. Mongko lek kula tapa ya ora patiya serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong, gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Iki nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae, yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laine malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembar atine wis tuwe kapake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon ngrabekke ora. Ha, kita tapa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah pukul niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diriku ulun pribadi. Oh ngoten, jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, empun ming niku. Ora, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dhewe sampeyan dadi dewa tekak plotroke kathoke. Hei hei hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono lho. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak akon aku bali barang? Ora ana gunane wis sampeyan dadi dewa, ngakon Bagong bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampeyan tak takoni Semar ning endi, kok sampeyan ora ngerti? Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagi arep syuting, ya Indra. Yen Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa-sapa ora kuwalat lho. Bagonge waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok ming dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Ming dewa. Santen aku. Pun mang takon. Kok mang takon? Mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, trondolo tenan iki. Ah, lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampeyan iso ngandhake bapak, Bagong, bapak nang kene. Sampeyan mang terus nyerlok kula. Lho lho lho. Dewa kok Sherlock. Modern kok dewa ora ndek HP nggo ngapa? Oh iya iya. Kula paranane bapak, kula bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa? Mengke nek bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek nek kula bali bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek, ora apa-apa dilek. Antes sisan ki. Lho lho lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Neng, nek dewa ora nduduhke bapak, mbok sampean nggruduk wana Bombong Wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangkah. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cetha ditandang omah. Papa pong, papa pong, ngono kowe. Papa papu bong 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 bong. Awe gumun. Kaya dadi ora ora kuwalat ngono lho. Wah, cilaka tenan nek carane kaya ngene iki. Wah, jan. Ha iki terus aku lan goleki-goleki bapakmu nang ndi? Ha bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Lah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Ambok ulung kula modar cemplungke kawah candra dimuka, kaluan reng ngrasake mbangane urip, ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra, ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Ayo sapa kowe? Lho iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan babablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak nggo nuthuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok nggo nuthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh. Iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Menungso ora tatanan panusmaning jajaran sukertaning baune iblis lanat. Bagong. Nun. Kowe ngerti Iwang Pikulun Narada kuwi sapa? Maksude Iwang Pikulun Narada kuwi sembahaning para dewa. Kami tuaning dewa. Oh, modin. Udu. Kami tuaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagining para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikulun Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Mboten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mulih. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu, apa dewa ki ora entuk diwaneni ya? Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musik ing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga. Iki iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu tapa e. Tapa kok nggo panganan ana molen barang. Ngelih. Ngelih ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung mungsuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyai nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti kekarepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Hei. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki e. Aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wis ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudha paripeksa karo kowe. Nek kula dirudha paripeksa carane cacing niku kepidak menungsa ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungsa. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kuwi? Dewa kok ora tanggung jawab. Hmm? Mulane aman-aman wae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung tanpa guna. Ora minggat larak. Dewa mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Udus. Saiki nek koclok kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra Dimuka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, engko nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang njabut nyawa. Aku ora wedi. Wis to. Lah mbok do ngruyuk karo aku, aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethukne nek kowe ora gelem ngewangi tak pethukne dhewe. Wis to, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo, kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nang ndi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis to, yakin. Kuwi Kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala iki ora bakal tumama ning becik, wis ta. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing kepengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggep niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep kisruh karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wing wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kera, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kera ora. Ora, kowe iki ngewangi ya ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ora, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak pethuke, rasa kuwatir. Kowe do ngasu kono. Iya. Ngasu ya? Iya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Iya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis kok ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lemu nylameti. Mergane 7 dinane kowe wis nusul aku, Reng. Dengkulmu melecut. Ora. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, pethoke dewa-dewane terus. Ya.